Mas Nur mbok dikancani kene to, Mas. Alasan wae. Ulatno kene dadi ki Pak Suwasto ki mirsani ning TV kene katok ulat-ulatan ngono lho. Nah, iya, dajal. Halo, Pak. Nah, Pak Suwasto. Ndang, Pak. Ayo. Halo. Nah, dadi aku ibaratnya tuan rumah. Ah, Sri Ramu ulatno aku jajal. Nah. Ibu Sri ki ginu-ginu ya. Halo, Bu. Ora demok kono ya demok kene ae. Ah, sori lho, Pak, sori lho, sori lho. Alah, gur demok sithik ora apa-apa gambare kaya, Pak. Yo, iki entek kaya jan. Luntuh ya, Mas. Ha iya. Kaya suyah iki. Kaya busunyah ni. Ha iya, niki katek bundere kaya ngene ora. Neng aplah. Bareng dibanding sing iki kok malah kurang gizi. Sapa sing ngomong? Heh? Sapa sing ngomong? Kuning iki jane kaya ngene ayu niki sing duwe sop. Itu. Pak Kamto? Pak, rokoke ndi Pak rokoke, Pak? Lho, rokoke. Lah Pak Kamto iki jane ya ayune jan kalunge entek gedhem ku lho. Iki jan ayu tenan. Iya. Sing iki apa meneh seger banget ya. Eh, kaya buah semangka. Ora kok terus demoke ngono iki lho, Mas. Pikirannya Victor gitu. Bu, tadi sudah memberikan uang 50, lagunya 2. Yang pertama Ojo Lamis dan Alun-Alun Nganjuk. Niki Alis yang putih wau. Duitnya masih melebu loh ya, saya ketemu. Oh iya, ini lagunya orang diputer. Dereng, yuk lanjut. Iki manuke gelo. Gali, gali. Ati. Oh, tenan kok nek piyayu sekolahan iki ya tenan kok, Nduk. Iya, Yung. Niki sing jaga prasmanan niki ya. Ibu Imin. Kum Dewi men. Tak tu dudah mbok. Tak tu dudah mbok. Mas, sing ngegongi jam titis tenan lho, Mas. Oh, elok. Sajake lagi happy. Heeh, lagi seneng. Bar kelangan plesdis. Yang ngene iki aku dadi nontone sing rono. Lah kae cae, galo. Sopo, Mas? Sing tukang cerah foto kae lho. Ya ta sing wah duwe syuting kae Kang Darto kae lho. Jan. Yuh. Wes balik rono genti. Nah. Lanjut. Tengah ngene.
ndi? Sampean Mas padake monitor Pak Suwasto ya tetep wah tenan ngrungokke iki karo leyeh leyeh. Suke lenggahipun para tamu. Para tamu. Iya. Nggih, wilujeng lenggah, Bu. Aku ngombeni manuk ya. Mas Nur ngombeni manuk wedok. Manuk wedok iki. Enek to manuk wedok? Enek kuwi. Apa ya kira-kira manuk apa mureh apa manuk? Lha apa sing lagi usum? Ombe ben om ben hatta om ben nom ben nom ben nom ben nom ben no he manu utut hatta om ben nom ben no.
Sundari, menika Bapak Ibu para tamu pamundutan saking tuan rumah Bapak Swasto sekalian Ibu Sri. Jenang kula kelali aja sepele kulam batana melu amung ati tansah nggon ndeli ya
yen dadi loro gelok sedih rinten dalu ketok ketokan kewolo nganti anti opo besok bakal balik yen bali bejo kulo monggo Bu iki anak-anak iki konsum minggir sik Mas pon aku ta oh iya Nduk ayo ke sana dulu jangan di sini boleh gangguin ya Dek ya oh duduk di kursi no duduk dulu duduk monggo dawai pun langgam ali-ali Bu Lamun kembali
Belubu niku kepareng rawuh Bapak Tukiman. Saking pundi? Menika saking tlatah Jawi Timur. Oh, nggih. Ing kala wau siang. Sih. Niki ugi wonten awala malih mangke. Oh, ngaten. Sepatu sampean ingkang nyekar komplitipun mangke bawa. Monggo dipun telasaken rumiyin. Pilihanku seripan biru pamrih. Ape Jan Pratanda. Anakku sing bagus dewe besok pintar sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabeci mriko kagem bapak lan ibu ingkang saking tlatah Cipete. Wilujeng dalu, wilujeng midhangetaken. Bisa gawe apa, Bu? Gawe apa wae, Mas? Ya kudune kanggo Mas Putra. Gawe mareme ati. Junjung wibawane tiyang sepuh. Monggo, Bu. Terima kasih.
ngantuk mboten Mas Nur? Ora Bu, mboten. Yakin? Yakin lah sumpah. Oh, aku ngantuk Mas. Ya sampean kok telung lagu kayak bubuk. Oh iya. Kae wis tak siapi spring bed nang mburi. Tenang ya Mas. Estu. Bisa gawe moga bisa kasembadan ya Bu. Nggih, amin. Pamundhutipun keluarga ageng saking Cipete. Sampun katon. Nggih, Bu Sundari matur sembah nuwun. Saben bengi nyawa seketewi ngene iki. Lha kuwi lagi apa meneng yen 100.000? 100.000 kaya ngono. 100.000 kon dhuwur panggung. Kek jempalek ya, Mas. Jempalek 150 kon dhuwur panggung. Sirahe nang ngisor, sikile nang dhuwur. Nang ngisor spring bed. Yen majang dudang bo, tatung dudang bo, tatung dudang bo, tatung dudang mong karo janur kuning haa nombor diri kok sampean iki yo kena korban lo Mas. Waduh ngapunten Bu. Mbak dari kejejak lo Mas. Kebacot kekamban jadi untungnya celanaku rasuwek. Jad, kaya capek gunung kaya makan korban tau Mas. Korban perasaan. Kembang wae weton dilem Mas antek kemekelen Bu guyu sampean Mas. Cedaki Mas. Gumujeng napa guyu Bu? Napa bisik-bisik iki Mas? Tertawa, tertawa. Ya seneng wong ya wong Jawa. Bayangke mesti Bu iki. Sumpah. Ning Jawi Bu. Apa citan? Ha. Tak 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 tak. Sagung para tamu kakung Wah Putri. Sarawi. Jana buka Siti ha ha kok buka Siti weh kaget ah ya selamat siang Bu sing ibuke kagum klambi biru lho Mas sapa sampean ora lha ibuke mlaku rene sampean nyetutke warak pengen ngerti kan masalah nafsu. Aku nafsu klambi ijo. Eh,
Malahan ketoke ora anu Mas, bertepuk sebelah tangan ketoke Mas. Masa. Tak kaya wong Cina karo wong anu Ambon ya. Ora apa. Ora Ambon Mas, Papua. Ya, Papua, sing pesisir pelosok. Iya, pedalaman. Panas. Mau neng jeru kaya dikelepok. Lagi pok dulu Mas, nganti dleweran. Panas sudan aling-aling capeng gunung. Tamune podo teko poko kabeh moro. Dungane ngono kuwi. Dadi tamune padha teka kabeh mara. Banyu mili ya, Mas. Dongake pangestu dhateng Maha Kuwasa muga putrane Pak Kamto tansah pinaringe lir-lir beda menapa-menapa. Tur wong desa dahare ya sega, rene nganggone tamu mesti katokan dawa. Ya sak mestine to, Mas, pas ya nganggo sarung. Natyan wadon. Sarawo lanang apa setia nekelakon kono iyo kono nginomane banyu be Mangga Mbak Ayunita pamundutan saking Bapak Ibu Sukamto. Saya derajat nggih. Wilujeng siang wilujeng midhangetaken. Dik jaman perjuangan. Dik jaman perjuangan. Jarang kelingan anak lanang. Belel gombal kambel. Oh,
yen mandom tak silih capek gunung. Penak tenan ya nak. Campur sari kembang sepasang ki kompak. Kandani yuk mas. Seragame yuk kompak karo artise. Abang-abang. Abang-abang Gendera Londo. Abang-abang Gendera Londo. Ngetan siti kuburan mayit. Yuk lanjut. Klambi abang. Kanggo tondo moto. Terus? Ayo. Sokora bisa. Terima kasih, matur nuwun jeng Ayunita.